SMKI, boten, STM. Boten. SMK. Boten, SMA. Oh, SMA, ya. SMA. Pelok barang. Nggih. Wah, suaramu. Oh, durung lho, Mas. Durung, Pak. Iya, iya. Aku seneng anggar wong wedok kaget terus. Aduh, Mas. Tak beda dembik kene kaget. Lah iki piye? Wah, dembik wah opo langsung ngene. Nek dembik langsung ngene. Kagete. Apik. Ya, Nduk, pelok barang. Mas Amin nganti sliramu. Wong yo patut tenan apik tur sasare was antene hebat. Mas Amin iki kok ngerti anggere nek barang apik kok ngerti ae Mas Amin iki. Ya, ning dhisik yo tau lho nduk Mas Amin go wong wedok wayu mung bang panggung gak iso nyanyi. Lah kuwi dudu penyanyi lho Mas. Boleh bisu nduk ben. Ya ya, terus nono Cahyu. Wartawan wengi iki yo nglumpukno kejaba syuting apa iki novel iki yo ana iki Mbah Kakung YouTuber iki nggih channele napa Mbah channele sampeyan channele napa Mbah Kakung wah YouTuber sangu tripod ya kolor ijo kolor ijo oh nggih jan piyai sepuh sakniki gaul-gaul ya Mas Mbah Kakung channele kolor ijo nek ndembik channele sempak teles lho apa kuwi bar dipe anu bar diumbah umbah iya pedot-pedot ya Mas Miku Mas anjir volume ini ini kira nggih ya nggih apik son wajar ya apik kurang banter ya wis dadi padha wae ah gigi gigi ah di banter tes lho ta ah papat gun kabeh nyo ya ora ngono kuwi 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 sing apik kuwi sakit mati meneh wah jan es yo nganggo iki nganggo iki mati meneh es yo leren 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 nyanyi kene perawan iki nggawa daya perbawa ngene iki. Miki ketawan ora ana masalah lho. Bareng sing nganggo kowe kok wah. Lah ya ngopo ngono lho ya. Ketok wis wayah dolanan mic nduk kowe ketok. Iya iya. Thank you.
SMA dadi penyanyi. Si? Memang cita-citane penyanyi apa, Nok? Kula. Nggih, cita-citane apa? Rien. Nggih. Jane ya PK. Apa kuwi? PK. PK iki apa? PK to, Mas. Penyanyi kondang. Ya. Oh, iya. Wis pokoke anggere pasrah karo Mas Amin iki dadi ndek. Dadi apa? Masalah. Dadi kondang kok dadi apa? Dadi kondang, ya. Enci. Langgame apa tembange apa? Diatur ke Kayung Yun kanca-kanca Sang Kuriyang woyo-woyo sowanipun Dik Niken saking kandangan Gerobogan Purwodadi. Mangga buka celok nak. Oh,
Niken, terima kasih matur nuwun ya, Nok. Wis sae, muga-muga cita-citamu sing dadi PK